Wek ngomong nek piye karo iki ibumu mau lapor apa? Oh, ibuku. Wow, sejuk. Apa sejuk. Kowe kok ngarani lek ibumu jarene wong kon desa kesa-kesa tak rabi saiki maune wedak kintalan saiki ganti cengking ser. Kowe koyo ngomong koyo ngono iki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Matur nembah nuwun kalian bapak ibu tuan rumah penjenenganipun bapak Sutekno kalian ibu Sukarti hajat gitu Sukarti hajatipun nikahan Dewi Karisman nggih Novi Dewi Karisma nggih walah mripati nak tuwek melawan kok melawan kalian melawan ijo tinju apa piye kalian Indra Muklas Prasetyo nggih muga-muga Mas Nganten kalih Mbak Yu Nganten dadi keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah Allahumma amin ya robbal alamin alhamdulillah beh ya Allah wong ngene iki ora duwe waleh apa terah mumpung kula main ning dalan niki enek ping suwidak tambahi jaran iki. Nggih Pak Yet iki tak omongi pisan Pak Yet iki mumpung main ning kene Pak Yet. Iki kok sampean nanggap aku pisan engkas ya to. Wis tak kon bayar separo ngono ae. Tenan iki. Separo DP separo pas donge ngono. Berarti padha ya. Oh berarti ya padha. Mboten gah mesti piye ngene lah panggah ngene ngene iki tok wis ora usah. Mboten bolo bayar ya tampane gak dibayar ya. Jalo to, Pak. Kuwi aku duwecekan yo ruame lho yo padha ae. Masalah dina-dina wong e mbuh apa mergo wong kondang nembe mbuh gak ngerti aku. As sedina e tonjokane 3-4 mesti lho. Aku ngalon lurah mbuh. Cek lurae ludruk apa-apa. Nggih, muga-muga barokah alhamdulillah. Nggih, matur nembah nuwun Pak Tik. Niki ngapunten Pak Tik, ningen ra usah bengi-bengi Pak Tik. Wes. Elektron ne paling pol jam piro ora kura ibarane jam piro jam 09.00 ngawur ora pantes jam 09.00 elektron jam 09.00 yo botae jam 11.00 nonton mawon nggih nggih lek kurang kan ya jam 12.00 ngono sampean ngene engko aku tak balik lek ngantek ya mundhe iki apa lambene ra pretel apa piye Mas nganten kali Mbak Yu nganten alhamdulillah suweneng sawangane foto-fotan jaman kula mbiyen nggih ngoten iki tapi nggih kula jaman kula rabi dereng ngeten iki jaman teko ilek yet mbiyen teko manten kula niki kuadene sing kuning-kuning ngoten niku lho sik mas-mas ngono kae masalah seneng ora kaprah bar mantenan jebret ha bojo kula kan tiyang Adi Mulya desa bojo kula niki desa teng Wayu ngoten wala lek bulu saring ini buatan menang, buatan bojo kula merongos, bojo kula tekoni wiji lho, tonggoni wiji, nanti wiji mau ya tenan, bojo kula, tenan omah kula kan Purwarjo, kutha wisan, dah bojo pun desa lah maring hono, pas malam pertama ini bojo kula tak kongkon ngene ngene ma, ngono gaya ne cek lagi rabi pertama bojo tak celuk ma barang. Biasanya biar si pacaran tak celuk cin ngono cinceng kirek bumbuh malam pertama niku ngoten tak omongi bojo kula jaman riyen niku Bu teng Purwarjo niku wonten jamu Arab niku jamu Arab iki kondange ra kaprah dodol jamu mandine ra elok-elok jamu Arab teng Purwarjo niku jenenge Restu Ibu wah bojoku tak kongkon dik malam pertama tukokno jamu sehat lagi aku ya ngono bojoku lah kok ngomong oh nyisan-nisan aku arep tuku sari rapet der yuk malam pertama wah sari rapet sik tok sehat lagi pun diseduhan seduhan Arab mantap aku ngono bareng gawa balik wis disugi ada gelas arep bojoku iki taning-taning ngono bareng arep tak ombe iki lah kok listrike mati ya malah bah pokoknya ngelingku kuwi mau tak ombe lah kok orang ngertos yang tak ombe sari rapet loh ya Allah telung dino gak iso pipis aku lah kok bojoku ki awan-awan wis wengi yebros macul barang wis ora karuan wis ora usah aneh-aneh Mbak Nganten Mas Nganten ora usah girapeti wis malah gak iso pipis loh ayo Mas Mas Kuro karo ngenteni kancane bersama son apa iki
Orang duwe seng. Yes, bau enak cek long ash. Mas Kura, yuk. Hati-hati. Gini-gini wong Jawa loh, jangan tek kleru nabu. Aku nyanyi ketar ketir, ngelak kleru seneni panjak-panjak tuwek-tuwek wil. Ayo. Kayak Pak Saiman bareng gak ngantek kleru, Pak Ido aku. Dut, ayo dut. Eh, gue aja tingak-tinguk eh. Kowe to sing semangat wajahmu melas men wis to masuk becak anak e meneng ae iya to ora usah dipikir ayo Dut heeh ayo wah iya mudik kok ayo Solo mendino jenenge nek dong kegiatan patrol awake dhewe ning kene. Iya. Tung kegiatane pemuda awake dhewe ning kene. Berarti wong kene ya tung slametan ning kene. Mangan enak awake dhewe ya ning kene. Alhamdulillah. Aku sampe bingung dagel iki arepe dagel piye iki ya. Pokok kowe teko tok itu ya. Wong kene iki seneng kabeh. Wong meteng loro kowe liwat anu dikebuk jabang bayi aja nurun pedul jare kene. Pre seneng to karo kowe iki. Ya nyawang rupaku kaya demit. Kuwi saking bahagiane. Aku iki bot-bote tenan. Nyapa? Aku iki wis bolak-balik tak kandhake ya. Ya. Aku ya ora mergo teko apa mergo gegundelane karo dulur lanang bayit leng aku sedulur karo aku mangan enak jangan pedes iki ya nyeluk aku betul betul ngerti mas saya wajahmu kan wajah nelongso to dul oh ya kowe ngerti lah aku ki melas asu asu teko ndi iki no Rina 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 sing apik Rina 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 wanita hati-hati
Marek. Rina. Gilanin tuh. Sing kono ngra bisik-bisik karo kancane. Gandui ganteng weh. Rupamu kaya anake tekek mejen. Ri. Ngapunten lho. Kowe iki jane lek umpama gak blangkonane jan kaya anake kirik pilek. Kowe nyapa to, Bal? Anake kirik wis pilek bisa. Ri. Aku Gus, gua aja cengengesan, Gus. Isine delok cahayu-ayu kok ngene. Mosok iki arek ayo do kudungan jilbaban rapi ngono. Mosok iki arek mulusari kabeh. Kok ayu-ayu iki petolan iki. Oh, kuwi jilbaban iki mergo kalunge kegedol kabeh ditutupi. Kabehmu. Ya ben ketok lek muslim dan muslimah ngono lho. Ketok wangune. Heeh. Rena wangi dadi kene iki nggih. Kuwi enek set anu sing kaya rada janggal sitok. Nyapa? Umpama iki umpama. Iya ya umpama. Kabeh iki mos mergo ginaris. Iya. Umpama. Iki sesepuhku iki melok kumpul dadi siji bengi iki. Heeh. Jenenge Mbah Men iki umpama nalika iki jek iso kumpul iki ndahne rasa senengku kaya ngopo. Mbah Men mau ya. Yes, tutungane suwar lega langgeng. Amin. Dol, iki malam hari ini mumpung maine Mulusari, iki aja ngomongne sak liyane Jawa. Iki kudu ngomong Jawa, Dol. Tembange kudu nembang Jawa. Lah iya. Iki mergake kene iki nggen wayang ulet, wayang jaranang. Wayang. Wayang jaranang. Kene iki ngene. Dadi awake dhewe kudu jawak-jawakne. Ayo. Iki mau gendinge sing tak gemet wae pertama apa? Laruh to kowe? Ra Jawa iki. Iki mau terus dadi ati. Ya ora. Enek gending menek apa? Tapi bengi iki aku sing tak getuni aku sitok. Apa to, Dul? Aku iki jane kon rewang kok lali. Lan rek lakuamu. Gak aku wis gawe udeke jenang ki dhuwur tak duwi si tatu indas tengkorak apik ngono lho. Lah kok ora mung gawa? Jawaku wis aku gawa-gawa dhewe. Mati bae. Wis lali lho aku. Lah kowe ki ngono ki wonge gembreneng lho, Dul. Gembreneng nebah. Syukur pedul gak sida teko cara teko malah entek akeh aku jenange ngono. Aku ya bingung kuwi lho aku. Ngono lho, Dul. Tapi ya untunge iki aku iki kaya bingung nek iki. Lah nyapa to, Bu? Lah iki saiki ning omahe Kang Tik. Ya. Ah, sumben mongko ning omahe Mbah Yit. Lah marek ngono terus pre yo nang omah Kang Kir. Iki terus awake dhewe omong apa sumben? Jejel. Ora usah omong, meneng ae ngono ora oleh. Ge Kang Kir bakale ya dadi manten nek. Lah oleh sapa? Oleh sapa? Lho ya maksude iki anak putune ya bakal dadi manten. Oh ngono. Ya ora apa-apa to, Dul. Berarti awake dhewe iki sik dihormati, sik dirasakne dadi bolone, dadi kancane. Lah saiki saiki Kang Tik iki wadene madhep rono. Ya. Awake dhewe saiki madhep rono. Heeh. Ha, sumben iki Mbah Yit iki wadene nang kono madhep rene. Heeh. Ha, awake dhewe genti madhep rene. Madhep rene. Ha, sumben Kang Kir iki madhep ning ndi penake? Lho, ya ndangak. Madhep mendhuwur. Aku ora bingung to nata keluarga telu iki. Wis tas mbenek tata dhewe to to. Tata dhewe tata dhewe maksude iki wis tak garis iki sing bagiane Kang Tik. Iki dum-duman opo to iki? Kok iso? Ono kuwi Mbah. Lho la iki ora kerong undang kowe kapok, kowe ora diundang iso ora diundang kowe. Wong kowe iki ora diundang ya teko dhewe lho to. Eh lha umpama sampe aku gak diundang lek umpama ndek gawe udan deres apa nyalahne sapa? Lambe weh.
Lah aku lho wayah nyawur utang ra gelem rewang kelakuanmu biadab. Lah ya kuwi. Lho lah ya kuwi. Kowe iki diseneni kok lah ya kuwi. Aku lungguh ngene iki kelingan jamane aku mbiyen dadi manten. Kowe tau dadi manten to, Dul? Aku mbiyen dadi manten gak nang kuade ngene. Lah ning apa? Sor gladak. Lah. Ora maksudku ya ketemokne karo Mudin bareng. Lah ya wong aku mbiyen apa reken mbok reken aku temanten ketemuan nang sip piye? Lho, oh, bojomu ya wong to? Kirik. Ora candi ngono maksud e iki. Ngono. Lah iki iki malah piye? Yeah. Malah apa jenenge? Entut to, Bro. Bajingan wae. Ngomong sithik ya. Sithik yang ngentut to. Ora apa-apa, sing penting lak berfungsi kok. Berfungsi apa? Ajate Mas Tek iki awake dhewe melok ndongakne ndu. Iya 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 iya. Iki lak ora ya kan anu apa ngangkat anak raja karo ratu. Betul. Iki apa jenenge nikahke anak iki terus jenenge anake ra? Tak dudui men roh. Sing wadon jenenge Novi Dwi Karisma. Nah, iki lho. Heeh. Sing lanang Indra Muklas Pra Wetyo, nggih. Heeh. Prasetyo. Prasetyo. Ah, Mas. Heeh. Oh, iso maca. Apa to njajal? Pra. Oh, wis genah ora ketok ngono. Meripatmu kena karatak lho, Pak. Maksudnya sing penting awake dhewe melok njurungke pangestu. Ya, ya, moga-moga Mas Teki mau karo mbake oleh marek duwe ajat ngangkat anake dadi raja lan ratu, sabare duwe gawe paring ana rezeki sing lumintu. Amin. Awak seger waras, paringi panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Adol. Ya ya ya. Moga sehat walafiat. Yo ngono. Perkara geliso mati lek daim gak apa-apa. Sopo kuwi? Enak. Aku lek cah kuwi moderno seneng aku. Ya ngene lho, wis lah. Lek rokok kuwi kan seneng rokok to, Dul? Duh, wong ki aja aku ning rokok iki terus terang biyen pancen seneng. Saiki aku sangat membenci. Berarti kowe mau rokok. Aku sampe berpikir ngene. Aku geding karo rokok. Umpama sampe pabrik rokok tak bong, mesti aku kena pidana. Malah dihukum kowe. Ah terus akhirnya carane aku tak golek akal. Akale piye? Carane tak bong sitok mbok sitok. Dadi karena aku ben gak kena kasus. Ora kena kasus iku jenenge panggah, yo ora entek-entek Mas yo. Rokok. Oh. SU SU. Mateni R. Sur. YA ya. Yeah. Diwaca rokok. Heh. Suryah goblok. Lah yo apa kidang goreng ben ketulan anak-anakku. Eh lah kuwi kok mencolot konoan tok njaluk apa no gak njaluk iki? Gak njaluk apa? Iki sing mencolot kok kene iki mencolot kok kene sing kok Kalimantan urung mencolot iki. Apa enak sing kok Kalimantan bareng? Enak to. Oh alah alah alah. Oh iso mulai ra mencolot somben pesawate ditunda. Kowe berarti karo wong kene iki wapal kaben to. Apal dulun jukan. Eh. Makane dadi wong serawunga kowe. Ya berarti ke sing kok Kalimantan ya enak. Tak gawekne lagu dul. Wong Kalimantan jalukane lagu-lagu Banyuwangen. Sing ngene kalau dul, sing ngene kan. Anake tayongan lembean kekal-kekal mangan pentol. Pentol bakar, pentol goreng, sing mangan jolek gareng. Angan siji dikecapi. Krasa senep kepete mati. Pak ngawur. Iya lagune ngono kok. Tapi wong sonoane wong beda-beda. Apa ya jenengane? Tayongan lembean kalke kol mangan pentol. Pentol bakar, pentol goreng. Sing mangan lek gareng. Lho, pas to, Dul. Gareng kakange bodeng. Ora kok. Oh iya, kok tak kei lagu dhewe sing kei duit mau. Iya tak waneh dhewe, ngono. Lagune Jawa no. Jawa ngerti lagu Jawa. Sing lawas-lawas lho, Dul. Aduh dek aku sing luput aja pijer prengat-prengut. Wong ayu kan duwe jem. Aja porno. Jempolan. Sasar bebek. Sasar meri salahmu dewek kok dibubuti saiki gundul mrindil tak suam lho sumpah anggeranmu brodol heh aduh dek aku sing kleru aja dadi atimu durung aku wis metu
pancen aku lali jamu. Kowe ngadeg karo guyu, terus luprut kabeh ning pupumu. Sawise dicathet asu. Lagu apa iki? Lho, biyen lagu Jawa angel, Du. Lagu Jawa. Mangkane lagu Jawa ki sing liyane, riyake to. Sing liyane, ngono. Apa ta iki jane? Tak biacok ndasmu. Lah bacok ya apa nggawa lading. Lah iki lho. Ninggi. Dul. Matamu kena apa to, Dul? Kenapa? Wek, genah ngene iki to. Genah. Alah telek. Genah. Iki piro? Siji. Genah lho. Iki apa? Klambi. Genah. Iki apa? Lampu. Iki lho. Lampu. Masalah iki lho. Lampu. Matamu driji. Driji iki lho. Iki to. Iya. Kowe akal-akal bedheki aku. Siapa? Aku wong sakti. Tak bedheki. Bedhek ora? Jajal. Takono. Endok siji. Dijupuk endok 5 dijupuk siji jek pira? Endok 5 dijupuk siji. Sik papat. Alah goblok. Isik papat. Alah goblok. Cengah. Isik pira? Jek 5. Kok iso? Dibalek neneh. Alah, ayo ndok apa sing paling enak dhewe? Ndok pitik. Salah. Alah. Ndok bebek. Duduk. Ndok mentok. Duduk. Ndok apa? Ndok dikukur. Ndok dikukur. Oh iya. Ayo iso meringis. Lho, lek kur bedhekane pinter aku ketimbang kowe. Ayo. Manuk apa sing iso omong-omong? Beo. Lah, manuk apa sing bengoke paling banter? Manuk pentet. Salah. Gagak. Salah. Anrenek. Salah. Manuk apa? Manuk kecepit selerekan. Lah kok iso? Kok iso kecepit selerekan? Aku tahu kok. Piye iso tahu lho? Ngono ki arek kecepit kan gunaku jubunge sumur iki. Padusan kae. Heeh. Apa wit ora wari bang? Heeh, oh ditanduri wari bang. Lah aku adus ning Jombangan iki jeding. Iya, desa. Ah terus. Lah ciduke bathok. Ah terus. Ah. Aku nalika nyepet swale kan kecepet. Terus. Ngono kuwi iso. Aku aduh yung. Aduh yung. Sing kecepet apane? Swale. Terus. Ngono iki cah-cah cilik lah kok do moro arek samene-mene iki lho. Nyapa Pak Pendol, nyapa Pak Pendol. Rolek aku kecepet do mlayu mae diceluk. Piye? Mak, mak, Bu, Bu, Pak Pendol kecepet selarakan. Wah. Aku do melayu ke apa maca api-api lho. Melayu ngono. Yo piye Pak Pendol kok iso kecepet kaya ngono kowe? Akhire. Kok terus piye iki kaya ngene iki? Terus. Sing keri iki ya make arek cilik ngono gawe kudung pink ngono. Oh, terus. Ngono. Moro-moro iki lek mlaku wis ora kesusu-susu syukur santai. Terus. Barang roh aku kecepet kaya ngono iki lek wow keren. Wow ora ya. Ayo. Kewan. Kewan apa? Kewan apa sing sikile 6? Ayo. Sapi. Duduk ding. Salah. Kelabang. Duduk. Ayo. Apa? Pitik. Loh, pitik. Pitik telu. Pitik telu. Pitik telu. Pitik. Pitik telu iki ayo. Ayo kewan apa sing sikile 5? Ayo laro. Pitik. Salah. Pitik telu. Telu 6. Ayo. Kewan apa sing sikile 5? Kewan apa? Salah, raro. Kucing. Lah kok 5? Ah, kucing nyolong ceker. Siji, telu, 5. Asu. Bingung kowe. Kewan. Lah, ayo. Kewan apa ndase ning mburi? Kewan ora enek kewan kualek, kewan kualat. Alah, goblok. Kewan apa? Tak aku dhewe ya ora ro. Kewan apa ya? Kewan sing ndase ning mburi. Kewan kualek. Kok iso kualek? Lah iya wong jenenge ndase ning mburi kan kewan kudune ning ngarep. Oh iya. Wong ngejak geger. Ora ngejak geger, Mas. Bedaan ya bedaan tapi sing pinter, Mas. Lho, sing apik, Mas. Sing pinter sing ya pinter aku ta karo kowe. Mbahmu mati roh, Mas. Tak tekoki gak iso jawab mudar. Lho, lah ora kowe ora roh mbahmu mati. Nyapa? Sing bedil ya aku lho. Lho nyapa? Apa hubungannya karo bedil? Kowe njaluk piye le bedan? Mbahmu mbahku nyapa? Tak tekoki, gara-gara tak tekoki. Ta
Pak Ceko ini gak iso jawab dul mikir semlengeren mati dul. Loh. Tak koni apa lho? Ngene. Kowe lek iso, kowe lek iso balik teko kene tak panggul. Tak terne ning omahmu Curah Jati, tak gendong. Lek iso. Lek iso. Lah umpamane gak iso? Ya aku gendongan. Gak masalah. Weruh bis. Roh ning ndi? Nang Indomaret. Lah bis apa nang Indomaret? Bis yo nang terminal goblok. Oke. Aruh sepur. Roh. Neng di? Pasar Subuh. Oke, ayo pertanyaannya. Sepur yang stasiun. Oke, pertanyaannya. Kewan apa sing dase kita leni kawat? Yo. Eh lah urusannya apa karo sepur mau lo? Ya Ben, yang penting pertanyaan. Kewan kurang ajar, kewan kucing. Duduk. Wedus. Duduk. Nyambi. Duduk. Apa? Pitik. Pitik apa? Pitik seteliko. Zaman Ben seteliko kan gambarnya udah pitik. Lek rusak taleni kawat terus kayaknya teliko. Ayo, gendong kue podo karung gendong batang urip. Nyapa? Kue menungso apa kire? Kewan apa? Sing sikilit pitik setlika urung urung pitik apa pitik apa kewan apa sing ora duwe sikil kewan pitik putul pitik putul kewan apa sing ora duwe sikil anu wedhus sikile menthel alah ora ya kewan apa ula roh ula ora nyapa ula gak dikei sikil. Ya sebabnya apa? Gak ada tau. Lek dikei sikil kuwi nyokot. Lek gak percaya sikilmu ana ula. Nyo. Cadek. Kire. Wong tuwek diakali iki diteluk putuku lho aku yang ini. Ini iki putuku lho mesti sesuk gak gandul keploken sampai mati ini lho. Genti aku. Ayo wes. Lur, endi gandul? Iki lho. Ngapa to? Genti aku. Gak iso. Wes iso mbedhek batang aku tak aja meneh kok anu tak ping pisan tak gendong sampe omahku. Heeh. Ping pindho. Heeh. Kae sawah kepen. Sawah sapa? Sawah wong-wong. Lah sawah wong kon ngepek. Ya iso mbedhek. Ayo. Ndunduring ret rejing. Pok dul teng teng cararararar teng teng cararararar apa ora enak bedian koyo ngono. Oh kowe goblok kowe ora tau sekolah. Bedian opo koyo ngono? Ah jawabane opo niku? Ndunduring ret rejing. Pok dul teng teng cararararar teng teng cararararar. Gak enak dul. Apa yo jalek kowe? Oh gak iso. Apa yo jalek kowe? Randu garing dieret-eret bajing. Kapuk madul klentenge macar-macar klentenge macar-macar jangkrik ya, ngono kuwi jawabane ngono ra lha aku mbiyen sing marahi makmu lho ngono mak ra omong lho ya makmu goblok kowe lha iya kuwi malah kuwi diwehi kro heeh makmu njak somben gandeng kurban oh iya sing nduring retreting bodol-dol kang randu-randu garing di era-era kucing kapuk madul lendenge macer-macer lendeng macer-macer enak ya bedaan bian ini bian yang marahin Mbah Ri. Mbah Ri ya iso Mbah Ri Gambo. Oh iya yang ndunduring red-reding buk dul-dul teng-teng cer-teng-teng cer api lah bedaan api panjangnya randu-randu garing di era-era aku ora bales. Lah nyapa? Ora panggang ndundureng. Oi. Woi, iki wis mengolor wektu tok. Apa iki? Iki jelas ngolor wektu iki.
pahami ngelor waktu apa tadi? Dade Yundi. Siapa? Dade Yun. Dade Yun? Mbak Dade Yun turu paling. Ini apa Mbak Yud? Ya lagu apa? Ini lagu ini. Oh, Dundureng. Lagu Dundureng dasmu. Lah iya. Yanto! Tah! Kowe iki piye karepmu? Heh, apa? Yanto! Kowe ngerti apa ora? Heh, aku pentul. Punya apa tabuan dang-dang nang swamplok. Yanto! Kowe ngerti to lek aku marek rabi neh, ibumu omong apa? Heh, kowe mbalui apa? Heh? Yanto, kowe iki kurang ajar. Yanto sapa? Yanti, nanti Yanti mau. Yanti, Yan, nanti Yanti. Yanti nang kono. Ya, aduh laiki. Oh laiki, apa ini? Kira lupa. Sing tidak ini. Yanti, eh melok, melok Pak Po. Oh itu. Gini. Kijane piye to maksudmu kok so Yanto? Maksudmu Yanto manuk? Yanti, karo kowe Yanto. Oh, iki adekku. Ya. Oh. Tak keprok dasmu kowe. Karo dulure kaya ngono. Jeng bayi Ahmad Ahmad. Kowe lapor apa ning ibumu? Heh, kowe lapor apa ning ibumu? Ora lapor apa-apa ya. Kowe lapor apa? Heh, kok gae-gae lambemu? Heh? Lah aku mau dikongkon ae. Dikongkon apa? Ibu. Ibu sing ndi ibumu? Ibu ku nang iki. Oh, la iki. Rene Bu sayang, iki piye? Rene. Kowe mau diapakne, he? Kowe ngomongne piye karo, he? Iki ibumu mau lapor apa? Oh, ibuku. Wow, sejuk. Oh, ben sejuk. Kowe kok ngarani lek ibumu jarene wong kon desa kesa-kesa tak rabi saiki maune wedak kintalan saiki gati cengking jer. Kowe koyo ngomong koyo ngono iki. Ya Yan, muni ngono Yan. Kowe kurang ajar bajingan kowe. Heh, ibumu ki tak openi, tak lem-lem. Heh, ben iso ngopeni kowe jambet jarene kowe. Yanti. Mas kowe ngomong apa kowe? Kowe ngomong apa? Iki ibu ngomong apa? Tak keprok ngene kowe. Heh? Kamu ngomong apa? Mau ngomong apa? Gue tak colek matamu gitu. Lah kuwi sapa kuwi? Iki ibumu. Kok jenak? Loh kok jenak? Kok jenak? Ayo. Ngomong apa? Ngomong apa? Ami suwa, mi suwa. Sing miso sapa? Lah kuwi mau. Oh, bapak budek. Cangkemku ra muni piye-piye kok iso miso kuwi lho. Aku ki bapakmu, Nduk. Yan kok Yanti, he? Aku bapakmu, ibumu ki ora tau nyalahin dah karo kowe, he? Kok kowe ngeleter-ngeleter lambemu, he? Heh, regeten aku susuan iku. Balik-o. Lho. Balik-o, balik-o. Ibumu lo ngomong ning aku nangis-nangis. Yah, jarene ngono. Yah, aku karo anakmu. Oh, yah. Golek rambane yah, yah. Ngomong ning aku ibu. Ya, aku ora entuk godhong randu. Ya, aku delok-lokne anakmu, jarene anakmu, aku sakploke dadi bocah bendina perawatan terus. Jare ngomong ngono kuwi ngomong apa ngono kuwi? Ya li, kowe ngomong apa ngono kuwi? Hah? Kowe goblok terus. Oh, adu-adu kowe rasa adu-adu kaya ngono, Mbok, Bu. Kowe meneh adu-adu ngene iki sing mbok pure apa aku? Aku bapakku masih rabi karo kowe, aku ya lila. Terus. Kowe malah nyeneng ibumu. Hah? Ayo, heh. Kok iso kowe ngapuk, heh. Ayo ngomong. Lho, heh. Bajingan iki ibumu. Ibumu iki. Ngapa kok? Ngapa ndusur-ndusur? Apik. Apik-apik mangklemu. Ayo ngomong keprok kene kowe. Heh, kowe iso ngiruh roh perang. Roh perang iki ibumu. Aku lho, sampean rabi karo ibu iki aku iki lho. Mama, Mama. Ki mamamu. Mama ulawan dodol cilok kok mama. Mama ora sampean gak usah adul-adul, gak usah adu-adu.
Sampean timbangane adul-adul ngono kuwi adu-adu. Apa to murek apa mergo sampean seneng karo aku? Weh, tak itu cuk. Tuh, cuk. Mangklekmu. Aja miso. Sing miso iku kowe kuwi. Heh. Miso iku kowe kuwi. Ngerti ora? Kene-kene anu, kene. Yanti. Kene mah. Kene lho kene, lho kene. Dikak tak store ning Royal. Nyapa? Ayo malah nang padang bulane. Gen gaya penyanyi Yanti calon tak gedekne penyanyi maune pedae Gren saiki wis sukses tumpakane mobil jazz. Roh ora? Jazz setoran piro, Nduk? Kuwi lho. Kredit. Sing penting kan mobil. Nyambung iku kuri. Aku gak tahu adu-adu karo tapi nyatane ngomong lho, he. Nyatane ngomong. Mak. Mak gitu. Anu Bu, Mah. Oh. Jaluk sepura ora. Nang ngomong sing ati-ati, Mah. Nanti kowe, lho kowe iki nyapok, kowe iki nyapok. Arep ngomong karo Mama. Terus. Lah ngomong sing ati-ati. Aku jaluk gumus aku to. Yanti. Iki adikmu. Eh, tukang son, ngilih setrume. Ki apa ta? Kayak nyetrum cangkemmu. Hei, acung. Bayi cabai ala ngonan su anak ayah ki ala tanggintung cilu jajali wae ngono kata beh wedok e ayu aduh dicet rada mepet mas rada mepet ini nyapa omong ngono piye bojoku ngalih sik lah kok iso bojomu kon ngalih lho timbang loro telie. Kowe iki kok ngawur ae. Sayang, adek. Berapa tahun aku sudah mengingkari janji. Dan berapa ngomong tahun aku sudah tidak mengimbau. Apa ngomong apa Jajali? Jajali mengimbau apa? Pemadam kebakaran apa? Kepada pemadaman. Alah. Yanti. Yanti. Kau adikku. Begitu cantik kamu yang. Begitu cantiknya kamu. Ya wes ngono. Mama, sini. Loh, apa to? Iki tunggalmu, iki bojoku, Mama. Lho iki bojomu? Iya. Berarti kowe iso. Ya iya. Mama. Lah aku adik. Iya. Berarti gak usah nyapa apa. Gak apa-apa. Yanti. Isik to. Diam dulu. Mama, nanti ayah bikinkan kopi ya. Yanti sini anak ayah. Oh, kamu tak. Sini. Kota asbak. Nanti kamu bikinkan utes yang banyak ya. Mama, aku ingin kau ibu nyapo. Ale, ngale. Yanto ngale. Ale. Lagunya apa, Mama? Lagunya apa? Yang bisa yang gini aja yang enak-enak. Yang gitu loh yang tayongan, lembeyan, kegel-kegel bangan. Yanti siapa? Ini Mama gitu. Mama. Lambemu lapas. Yanti. Atu nentai. Yanti. Mas Wendy. Loh, anu. Yanti ini yang dimu. Kan sepeda enaknya. Yanti. Dan kamu Yanto. Aku hidupnya duduk Yanto, iki Yanti, iki Yanto. Lah aku nani mano berdasarkan rene rene. Rada mepet nih. Mbok piye iso penake piye to? Ah, ndu. Aku mbiyen nyapa ke susu tuwek. Iki kan koyo ngene iki. Sayang. Sampeyan sapa jenenge? Livia. Daleme? Muncar. Oh ya ampun. Siapa ini? Kak, ini Livia. Bapakmu, emakmu panggil dedel greh. Roh aku jubuk kurono. Livia toh. Oh Muncar, iya. Nah ini siapa ini? Putri. Putri daleme ini? Bah, ayo jenenge Budi. Budi matamu. Putri. Oh. Budek kowe. Budek. Lho.
Putri, dalemnya pundi? Enggak di bawah. Keong apa? Rumahnya mana sih? Seraten. Seraten. Roh. Seraten. Roh. Karo kene ne, ndi ne? Kene ne sapa? Kene ne Seraten. Hadirin yang berbahagia. Kamu rasa gembira? Ini artis yang udah loh. Yayaan. Yayaan. Nah, aku arep ngene. Nyapa ra ngono terus awas. Ben iso ro. Lagunya bersama Nelongso Sony. Kowe nyapa? Beh, mamah iki rusak iki ngono. Oh, mamah rusak.